Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Al mutmaru utawi ucapan isim mutmar, wad domiru lan isim domir iku ismani, isim loro kang padha. 5 maring lapat wudiah kang disemilihake apa ma limutakalimin maring wong kang ucap ka ana kaya contone lapat ana au muqatabin utawa wong kang diajak guneman orang kedua ka angta kaya contone lapat angta au goibin utawa kang goib orang ketiga kahua kaya contone lapat huwa. Wayang kosimulan kebagi apa isim domir illa mustatirin maring domir kang kesimpen wabarizin lan maring domir kang pertelo. Fal mustatiru mongko utawi domir kang kasimpen iku ma isim domir laisa kang ora ono iku lahu keduwene ma apa suratun bentuk fil lafdi ing dalam ucapan. Wa utawi isim domir iku imma mustatirun ana kalane domir kang kasimpen wujuban kelawan wajib. Kal mustatiri kaya domir kang kasimpen fi fi'li amril wakidi ing dalem fi'il amr kang siji al mudakari kang mudakar. Kadrib kaya contone lapat idrib. Idrib mukula sapa sira. Wakum lan contone lapat kum. Kum ngadeka sapa sira. Wa fil mudhari lan ing dalem fi'il mudhari al mabdu'i kang dikawiti apa fi'il mudhari bita'i kita bil wakidi kelawan tak kitab kang siji al mudakari kang mudakar. Katakumu kaya contone lapat takumu. Maknane takumu jumenengake sapa sira wa tadribu lan contone lapat tadribu maknane mukul sapa sira. Wa fil mudhari lan ing dalem fi'il mudhari al mabdu'i kang dikawiti apa fi'il mudhari bil hamzati kelawan huruf hamzah ka akumu kaya contone lapat akumu maknane akumu jumenengake sapa ingsun. Wa adribu lan contone lapat adribu maknane adribu mukul sapa ingsun. Au binuni utawa kang dikawiti apa fi'il mudhari kelawan huruf nun kanakumu kaya contone lapat nakumu maknane nakumu jumenengake sapa kita. Wa nadribu lan contone lapat nadribu maknane nadribu mukul sapa kita. Wa imma mustatirun lan ana kalane ndomir kang kasimpen jawazan kelawan wenang kal muqaddari kaya ndomir kang dikira-kiraake fi nakwi zaidun yakumu ing dalem umpamane conto lapat zaidun utawi zaid iku yakumu ngadeg sapa zaid. Wala yakunu lan ora ana apa al mustatiru ndomir kang kasimpen illa dhamira raf'in angin iku dhamir rafa imma fa'ilan ana kalane dadi fa'il au naibal fa'ili utawa dadi naibul fa'il. Wal barizu utawi dhamir kang pertelo iku ma isim dhamir lahu kang iku tetep keduwene al baris suratun utawi bentuk fil lafdi ing dalem ucapan. Wayang kosimu lan kebagi opo albaris illa mutasilin maring ndomir
mutasil wa mungfasilin lan maring domir mungfasil. Fal mutasilu mongko utawi domir kang sambung wa yo al mutasil iku alladhi isim domir la yuftataku kang ora dikawiti bihi kelawan alladhi apa annutku ucapan wala yaqau lan ora tumiba apa alladhi ba'da ilah ing dalem sakwise lapat ilah kata ikumtu kaya tae lapat kumtu maknane kumtu ngadeg sapa ingsun. Wa kafi akromaka lan kafe lapat akromaka akroma mulyaake sapa Zaid ka ing sira. Wal mungfasilu utawi isim domir kang mungfasil iku ma isim domir yuftataku kang dikawiti bihi kelawan emah apa anutku ucapan wayaqau lan tumiba apa emah ba'da ilah ing dalem sakwise lapat ilah naku anna mukminun umpamane contoh lapat anna utawi ingsun iku mukminun wong kang mukmin wa makoma lan ora ngadeg ila ana angin sapa kita wa billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.